Kok panggilan keleng-keleng tak gone polsek niku apa gitu? Wis kuwi ae wis tunggal eka ya. Apa? Tunggal eka. Tunggal eka. Oke. Yuk bersama Mayangkara dan juga ada Niken Salindri, ada Mas Hilmi dan juga Mbak Rizky La. Sumangga. Sampeyan bahagia, kadoku terkesan biasa, sumene sing sempurna. Selamat tambah usia, semoga umur panjang, ku harap bisa berkembang Muga-muga tresnane abadi. Ngene lho, Mas, nek wis ro sing wedok go biasa kudune lho.
Ngene. Lho. Gawe tisu yo nggae apa kono ragat yo kan yo. Kayak Lah yo. effort, Wong Mas. mbok sing kreatif yo kan yo. Lho. Ngene kan mertandane sayang. Ya. Arep ge tangan kok ya. Ha iki tisuku. Ha. Ha. Arep dikok tisuku. Ayo.